Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Lho, anakku sing setinik-tinik limbu. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku? Leren ora ketanggur sak kemprangan yo, Nok. Iya. Angka sepisan ora lali aku karo kowe kudu ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa ngono. Merga ya mung saka berkah kang sarta kenikmatane pangeran becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman. Aku karo kowe sak rombongan ing bengi iki bisa marak sowan ana ing kene ngono. Bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Lah banjur bengi iki ujub kabule apa Mak? Iki ngene ya Nduk, piye? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi nyadranan. Oh ngono. Agenda rutin sing ditindakake tiap tahun. Agenda rutin sing ditindakake tiap tahun. Ya kuwi nyadranan utawa tembunge liya bersih dusun. Oh bersih dusun. Bersih dusun kang digelar dening para warga masyarakat. Para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Bulu, Desa Putren Kecamatan Sukomoro, Kadipaten Nganjuk, ngono ya Mak. Mula agenda rutin pendak tahun sepisan ngono iki ayo digunakake kanthi bener becik no. Ngono. Jenenge wae wis ngarani bersih dusun, bersih pira resik dusun wis ngarani. Aja mong ngresiki dusune secara lahir. Ning ayo to ngresiki jiwane, ngresiki atine. Acara pendak taun dinggo ya kuwi mulat sarira angrasa wani introspeksi diri. Ngono ya Mak. Ndandani supaya kelakuan kang sarta nasibe para warga ing masyarakat ana ing dusun Bulu selangkah lebih baik, selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Oh ngono Mak. Pancene kaya ngono. Iya. Dadi sing diresiki ora mung dusune, ora mung dusune, ora mung papane, ora mung panggonane. Iya. Wong ing ngatasé adicara kaya bengi iki nyadranan wis tinggalane para pepunden-pepunden leluhur-leluhur kang wis jinempono ing angin cinandhi ngawiyat ngono. Iki anake ya nggur ning Indonesia khususe ana ing tanah Jawa no. Ngono. Ning ngarep ora enek sing jenenge bersih dusun, ning ngarep ora enek sing jenenge nyadranan, ning Amerika ya ora enek. Mula kudu diuri-uri, kudu diurip-urip tinggalane para leluhur. Merga kaya ngene iki jenenge budaya. Budaya kuwi saka tembung budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Ngono. Dadi agama karo budaya ki beda-beda no. Iya. Aja nganti dibenturkan ing antarane agama lan budaya. Ning awake dhewe harus bisa memposisikan diri di mana kita waktunya beragama dan di mana kita waktunya untuk berkesenian dan berbudaya. Kuwi jenenge kepribadian yang bijaksana. Oh ngono ya Mak. Pancen kaya mengkono. 3 nilai positif yang terkandung dalam acara bersih dusun utawa nyadranan no. Apa? Ya kuwi syukuran seduluran kang sarta sedekawan. Ngono. Syukuran nyukuri nikmate pangeran berupa wulu wetune bumi disyukuri. Hasil panen. Gusti sing murbeng dumadi ya wis paring dawuh lumantar kitab suci sok sapa sing seneng ngunjukake rasa syukur ngakeh-ngakehi syukur sayekti bakal ditambah sing dadi kenikmatane lan sok sapa sing kufur ora gelem nyukuri nikmate Gusti Allah bakal nampa siksa sing amat pedih. Oh ngono. Mula syukur ki perkara sing baku, syukur ki perkara sing penting ya Mak. Penting no penting. Iya. Angka loro nilai yang terkandung dalam bersih dusun utawa nyadran nilai positif ya kuwi seduluran.
agenda rutin tiap tahun ngene iki sing ora tau kumpul karo tanggane dadi kumpul karo tanggane, sayuk rukun beda agama ora gendra, beda panemu ora padu, kabeh bersatu padu untuk membangun dusun Bulu untuk lebih maju ke depannya. Amin ya rabbal alamin. Terus sing terakhir, nilai positif yang terkandung dalam bersih dusun utawa nyadran ya kuwi sedekahan. Kaya ngene iki ngenekne wayang, gelar-gelir, gantung gong, sing kecipratan rejeki, sing kecipratan berkah barokah ora mung pelaku senine, ora mung senimane. Sing kecipratan rejeki ora mung dalang, pengrawit, sinden, ning akeh sing entuk barokah acara nyadran, contone sound system, iya, tero panggung, lighting, bakul-bakul sing melu mengais rejeki, iya, ya senadyan mau sore udan deres ning awake dhewe kudu tetep profesional. Kudu tetep profesional mergo awake dhewe iki wis kadung ngucap saguh. Iya. Tembung saguh kuwi larang regane no. Iya, Apa meneh aku yen nampa dawuh saka para senior-senior dalang, dalang kuwi jiwane ya kudu dalang. Apa beda-beda no? Nek jiwane kuwi wis dalang, arepa dikaya ngapa lan kepiye keadaan, cuaca, situasi, kondisine kaya ngapa? Nek duweni jiwa dalang ki tetep kudu tampil prima, kudu tampil maksimal, diniati ya kuwi menghibur para warga masyarakat. Ngono ya, Mak. Pancene kaya mengkono. Dadi awake dhewe sak kanca wis ngugemi tembung saguh, sing larang ki tembung saguh kuwi. Iya ya ngestokke dawuh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun, ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk sapa wae, kunjuk pepunden kula nggih, ketua panitia, ketua panitia, nuwun inggih punika Pak Bayan. Pak Bayan Suparji yen ora kleru no. Iya, ingkang nyepeng dados ketua panitia sekaligus Bayan. Ngono. Ugi ngaturaken panuwun ingkang sampun atur pangandika dawuh pangandika wau sonten sapa? Bapak Kades Putren Bapak Joko Siswanto. Ngaturke panuwun sumrambahe sedaya panitia dan seluruh warga masyarakat, pepunden kula, dulur-dulur kula, kanca-kanca kula sedaya ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Bulu ingkang sampun paring kepercayaan dumateng kula sak kanca saking Sanggar Seni Asta Bratamijil saking Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Ngono, Mak. Iya. Mula awake dhewe wis sak trepe, wis sak wajibe ya kuwi atur dedonga njurung pamuji kanggo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Bulu kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun. Dong aku banyu mili kok no. Iya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara iya bersih dusun utawa nyadranan kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Bulu. Dusun Bulu dadosa dusun sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Sedaya kajat kepenginan gegayuhanipun para warga masyarakat dusun Bulu sageta kinabulan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangkah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora ruwunan bare
suwe beberapa pisan karena krungu kabare sajake rada lalen mung tansah gede ngimpen yen pinuju deket lagi esok WA merah hati mari kangen mugo-mugo tansah tetep hatiku dadi tentrem mulai ternyata mari kangen mulai sira netra tatunya Pagelaran pada malam hari ini, no? Iya. Juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh, ngono ya, Mak. Dadi iki mau sing kepareng mirsani, ya. Ora mung penonton kang ana lokasi ning kepara kabeh sutresna budaya, pecinta wayang kulit sing mengikuti sanggar seni Asta Brata sing ana ing adoh ora iso nyusul memantau lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Ngono ya, Mak. Pancen kaya mengkono. Iya. Diagung pangapura, aku ngaturake pangapura kanggo para-para pamiyarsa sing menonton utawa mirsani lewat YouTube mau awite lekase rada bengi. Iya, mergo mau sore keterak udan deres. Oh ngono, ning ora dadi baya pangapa. Iya, ora dadi baya pangapa, ora dadi baya pangapa no. Iya. Iki bengi iki sowan komplit ya, Mak. Sowan komplit saka sanggar seni Asta Brata no. Iya, iki awake dhewe sesuk isih bacut ning Cepu Blora. Oh iya, ternyatane iki sadurunge prei iki permintaan lakone iki sing ngesel-ngeselne awak ana. Oh ngono. Wingi bar kok macanan iki njaluk lakon Banjaran Narayana. Oh iya, Banjaran Kresna. Bengi iki yo serial Banjaran meneh. Oh ngono. Banjaran Gatotkaca. Heeh. Sesuk jek lakon abot neh lakon perang terus ya. Apa Wirata Parwa. Oh iya. Wah, sore sok wis Rajamala wis ngerol. Iya. Ora apa-apa wong jenenge kabeh permintaan bakune awake dhewe iso nglakoni tetep dilayani. Pancen kaya mengkono kok. Pokoke tetep ready selalu. Oh iya. Iya,